Citraksi kowe nek muni Citra Sariman iki pedhoten. Kok nek wong ora ngerti jeneng iku gak dikira Citra Sariman. Wis cukup padha meneng wae aku tak ngabari migati kasilakan cukup wakil kanane Udul Sasana wae nggih. Bagaimana? Udul Sasana pripun? Ingkang rinumpaka ana kasilakan agung ora ana liya mung kejaba kang neraka Kurupati menggalih marang trekae Gatotkaca sak sedulur lho. Gatotkaca ngono. Dina iki Gatotkaca ngacak baris padha gladhen perang ana Tegal Kuru. Mapan ana Randu Gumbala sisih kulon Tato Matus karo Mestina. Terus sinuwun ora rena penggali jalaran Jangka wis nyebutake lamun kok Pandhawa Kurawa kuwi bakal nglakoni Bratayuda Jaya Binangun. Gatotkaca yen wis rumangsa kuat kang ngurunga bakal nglumpuhke kekuatan kanggo ngrebut Praja Mestina saka tangane Raka Daryudana. Mula sinuwun Daryudana ora seneng yen Gatotkaca sak sedulur nglatihan utawa gladhen ana Tegal Kuru semono uga aku. Aku ya ora seneng. Gatotkaca sak sedulur ketok oleh ngewak-ngewake ketok oleh ngebir-biri. Lah wong Amarta ki ora kurang amba gladhen perang kok dadak nyedaki Ngastina lha ya pamer kekuatan to. Nggih. Sinuwun Ngastina paring dawuh piye bisane Gatotkaca kudu bubar aja nganti gladhen ana kono dilalah. Iki mau ana daya. Sinten? Buta cacahe loro jenenge Kalantaka karo Kalanjaya. Nggih. Buta loro iki Wasnowo. Buta loro kuwi mau kepengin memburu Mbahmu Durna njaluk diruwat. Piye bisane ora kesuwen oleh dadi buta. Lah, iki kaya ora kurang jalaran aku entuk dalan. Aku kandha karo buta loro kuwi kowe kelakon dadi murite Begawan Durna yen wis iso mateni Gatotkaca. Mula buta loro iki mau mangkat goleki Gatotkaca arep dipateni. Mula dina iki kowe nyicil seneng tumekaning ati niku nek mati, Mas. Nek mati iki alah sampeyan iku aja sok keseke samubarang sing durung karo wae nyateni. Nggih nek mengke Gatotkaca mati, kula niku pun bolak-balik Ngastina niku kedayoan sapa-sapa sing apa mateni Pandhawa ora mung pisan pindho. Ora kok buta loro wis Ngastina kedayoan Begawan Wilagbana, Begawan Gorodahana, Begawan Lumana, Sangkara Dewa lho. Niku biyen do kedaya ten Ngastina. Siji nglamar kalih Purana Lesmarawati gitu. Lah niku mongko pitu
rupane yo ngateni Pandhawa, yo ngateni perangan Pandhawa. Kula niku pun dinten gletek petele anggere ngancam ngateni Pandhawa sanake. Niku mesti tekan nggon mleto niku, Mas. Kowe kok main dul karo buta loro. Lho kok mboten main dul kula nganggo ilmu titik. Bathuk kaca sakadiyane niku tegak kuru ora niat arep jungkeng palegane kok Prabu Jayadara. Anak-anak Pandhawa niku mau gladen, mau latihan perang ngoten. Wong latihan perang kok di rusui ya pokoke Kurawa niki jak latihan perang gendi gitu. Kudune Kurawa niku saya mundhak iki kepribilane oleh perang oleh nyekel gaman ngoten. Ora kok ana wong latihan kok digendho diganggu niku ampun. Nggih matur gacone Kurawa niku napa nek arep nyingkir ganggu kanca. Bola-bali nggih to bola-bali pun titik. Kurawa nek ganggu anak-anak Pandhawa alah niku mesti kewirangan. Lho, upamane kemene dadi perang sinten sing ajeman pamerke. Niku kanggo marmo niku ora betah meneh. Kaya ora kon anu karo sapa. Kita meneh Suratayu niku ora betah duwe. Oh, apa asal bagus kuwi kok kabeh yo iso. Aku gawean ora cetha kok. Kok kulo ayo patene cari kata-kata. Wala jangan ngomongnya Allah. Bunga aku lah materi gaduh kaya si traji. Kowe ngomong arep materi gaduh kancane kok gas garing ora sigos. Bodol pohonge koyo iku bener anu jamak. Wis ngene kae. Koyo rasa dadak kok yang rembug. Aku nek lak nyoba buta loro iki. Oh, bitro pripun bapak lakon ya. Swalama kula wonten dawuh marang tuwa jaba. Perintah napa radio wigati ngawak-awak lakone Kalantaka Jaya Bapak Kawasilan. Tansah mbakan piniji. Sang Swatama singgo medal. Undang wadya para mangko. Panam di kau tangongan kang samyo kantun omongan go pendhita usnya ampun wanci-wanci boten badhe tundha bimo. Iya sing terbagi sewu. Nah, kowe metu maneh banjur kambantai aku balap wasiat. Sing bisa ngurus saking astina ati. Sampai saya bawa prajurit di hari para